Yana nom-noman malang kadak mripate menteleng kaya bandeng sapa oleh nom mripatmu jerengen gobokmu ala tanpa rupa ki putra Narendra Mandura jenengku Raden Wisata kuwi sapa Larangkana ing tirta kadasar kala kridaksa kang kadyaran Raja melu celeng boloten kebo latengen tumrap lelakon iki wae nyingkira endi wong tuamu sing jeneng Prabu Baladewa kon maju mrenek srimpung sikilak bondo tangane pocok janggane blangap-blangap paton ucap ora perlu nyumbari sembanku ingkang wis mukir marang jiwa ragane Wisata yen pancen wis kenceng lan gembleng tekad marep ngorak-arik tatanan ning negara Mandura ripalungguhan iki aku gawe giri sayembara karepmu piye bisa kowe ketemu kelawan sesembanku Prabu Baladewa waton pinter nglangkai bangkene Wisata wah glundungi memet
ngomong. Pun mateng gesek iki ngadep ngarsane Sinuwun Prabu Ngastina ya arepe mendem ya mendem ning ngangge tata krama nggo ngombe kalih kula yen biyen aku kendel saiki prei wis ta urus babar pisan terus sono wonten dawuh ngersakaken munjuk ora mundurono ngestaken dawuh niki minangka tandha wong Ngastina anggenipun sami seneng-seneng suka parisuka merga matine danyange tanah Jawa pun Semar. Waran dena becik besok mendemo Paris kang prayitna wasaranta dilumpesen tamiku awak Pandhawa ora wurung dadi mungsuh ora urung dadi mungsuh foto ing Pandhawa Paman Pati Arya Sembuni kadil mampah wanci pangkong kepapat obor sewu Jumbuh kalian reka yasa reka daya sangkit rungsit ingkang sampun dipun tindakaken para Pandhawa anggadhahi kaprawiran anggadhahi kasantosan karana rinten dalu tansah dipun tenggani kalian danyange tanah Jawa nenggi Semar Badranaya saestu bilih Semar samangke sampun pejah bapak nalika semanten Semar menika kula kanthi jagongan wonten ing wandi alit lajeng kula caosi wujudipun unjukan wedang kopi kenthel ingkang sampun kula campur kaliyan daru beksi utawi sampun kula campur kaliyan racun boten ngertos sangkan paraning bilahi lajeng Semar menika nglithak wonten sak inggiling ucap dadanipun boten nebak mertandani menawi jantungipun sampun boten lampah Pandhawa sakmangke mesti sami nangis gugup merga Semar sampun pejah bangkene Semar sampun kula kubur kula pendhem wonten ing kutha Pramanakati wewengkon negari Ngastina bagus kesaken
karya wangsit hingga kumbang caping tawang susuh angin ngendi gone nyuwun sewu kalian matur sisih nyunggungi samudra pangaksami yektosipun batos kula menika njerit ras kula menika mboten trima mulat dumateng tingkahipun para Kurawa mliginipun Patih Harya Sengkuni monggo samangke kula aturi menggalih Semar niku dosanipun menapa lepatipun menapa kalian para sata Kurawa perkawis para Kurawa anggenipun edan kalian jabatan mendem kalih kelungguhan serakah dakah tega mentala budidaya pejahipun para Pandhawa monggo ning Semar menika mboten ngertos dumateng kentang kimpuling kahanan pojok plereting lelampahan mongko medhinipun paduka langgih prisa bilih Semar menika tata gelar namung wujudipun Panakawan ing sejatosipun menika dewa ngejawantah ingkang andadosaken kuwatos sing manah kula menawi para Kurawa mejahi dhumateng Semar Badrana lan dipun pendhem wonten ing kutha Pramanakati Semare trima ning menawi sing momong ora trima mangke kados pundi nuwun sewu nggih anak Prabu Duryudana sampun pas sumelang ing penggalih nadyan kados pundi kemawon panjangka gegayuhan wiwit kuncung ngantos gelung sampun ngantos owak lan gingsit anggen paduka badhe merjaya dumateng para Pandhawa nyingkiraken dumateng anake Kunti mongko sampun cetha ngiglo tanpa warana bilih ingkang ngayomi dumateng Pandhawa menika mboten wonten sanes kejawi namung Semar Badranaya mila sampun ngantos nglokro sampun ngantos bingung sampun ngantos mangro tinggal pejahipun Semar wonten negari Ngastina menika kabar ingkang kremenaken menawi Semar menika sampun pejah Pandhawa liyane mung kari ngrentengi sirahe Piyayi putri sing wis lalu ing yuswa mung kaming setinggil Binataraka negara Ngastina
para gagi prasaja Nyai sapa kang dadi aranmu nuwun sewu Sinuwun Prabu Duryudana lamun to aku ora bisa jangkep ing tata kramaku sowan oning Pandhapa Ngastina tanpa piniji ditepungake wae aku garwane Kyai Semar Badranaya lan apa to wigatine kraya-raya adoh saka Karang Kadempel aku sowan ana ing prajamu mung bakal nyocokake pawarta ingkang binandung ing karna ujare wong akeh apa bener kepara nyata lamun to sesembanku Kyai Semar Badranaya seda dikubur ana negara Ngastina Sadananira ayu kumma ucam pranya maratani mogake paring dawuh kok Kyai Semar bisa seda kuwi larah-larahe kepiye yen pancen panjenengane wis seda pripalungguhan iki pakuburane mapan ana ngendi aku tak ndepro ana ing kono aku tak sujud ana ngarsane pangeran supaya paring pangapura marang dosane Kyai Semar kaya kurang prayoga lamun to dirembuk ana ing sana sewaka men wijan gamblang sejarah Kyai Semar kok bisa sida pripalungguhan iki patih Sengkuni sing bakal critani kula kang mangkono ayo tak kanthi ndak kanthi ana papan sing sepi aja nganti sajroning kowe nangis dingerteni karo sapa-sapa ayo melu aku Nyai Kanastre geger gawe gendro jebul munyuk putih bedhes elek Anoman biyen
Ya dasar Purnyata kowe Bambang Aswatama. Ya. Ana wigati apa kowe lemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Gawe onar ana negara Ngastina. Pancen para Kurawa ki ra ngerti karo tatanan, ra ngerti karo aturan. Ing atase Nyai Kanastren mung bakal ngabarake bab sedane Kiai Semar. Parandene kaya kewan patrape Pati Sengguni. Bejo dheweke urung tak pocok janggane. Aja kakean bebangan. Kowe nyemplung ana negara Ngastina padha karo iwak kecemplung wuwu. Tan wurunga bakal dadi ndok pengamun-amun. Sopo sing glundung sirahe? Wah, jaluk dawa umurmu. Utakan kuning dewa mati godhong lan panjenenganipun.
Dian. Kami tak pecah sirahmu anuan. Hey! Oh! Ah! Oh! Oh! Ah! Hey! Wait! Ya! Lo! Ah! Lo! Ah! Wait! Ah! Lo! Lo! Oh! Ah! Hey! Oh! Ah! Lo! Ah! Whoa! Hey! Oh! Ah! Oh! Hey! Oh! Hey! What? What? Yeah! What? Whoa! Wah! Wah! Asyik. Hei mundur, orang kayu tandingmu. Cekel, gue ingon-ingon. Ayo cekel. Iso nyekel aku podo karo iso nyekel angin. Wah, parah sumbarmu. Oh. Wah. Wah, kedian. Oh. Wah. Hei. Oh. Wah. Roll! Hey! Oh! Ah! Go! Cepat! Jagamu! Lo! Ah! Ah! Hey! Aduh yuk! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Hey! Anda! Ah! Oh! Oh! Ah! Ah! Oh!
Arang Ranjang Ratumu. Pramrata jelek. Wah. Iya. Wah. Wah. Antuk mregut ngembak watang ngrabosa mungsu tangkep jojo kantaran bau saya hati wah Ketek tuwek keklek ora mudar-mudar Anoman biyen. Dasar para nyata kowe Dursasana. Wong Banjar Junut ya pancen kaya mengkono. Kowe gleleng kowe gemendung kumalungkung ngendel-ngendelke ning ngarepe Kurawa monggo. Ning yen adu arep karo wong Banjar Junut padha karo sulung mlebu geni kowe. Nadyan kowe mbiyen kondang Gembong Swela Giri Senopatine Rama Wijaya kuwi lak mbiyen. Saiki wis dadi kethek tuwa ampas brabas tanpa daya. Sing dadi bukti nyatane kira-kira antarane Anoman kelawan Dursasana sapa sing glundung sirahe bosok klok-klok dirubung laler. Ora kena ginawi becik apa abam. Cancang jenggot gembrek-gembrek.
Wah. Wong kae. Wo. Hah? Wah. Yogya malih kinarya palukti Surya putra Narapati ngawangga wong Pandhawa tur kadangi liyan yayah tunggil ibu Swita mring Sri Kurupati ing Ngastina kinarya gul agul nuwun sewu anak Prabu Ngawangga Anggir Basukarna Paman Patih Harya Sengkuni kados pundi Paman mestinipun jengandika lak nggih prisa bilih para Kurawa mboten wonten ingkang mangga kulya tanding kaliyan wanara saking Kendari Sada nenggih pun Anoman gandeng samangke Anoman sampun ninggal tata krama ngrusak dumateng katentreman ingkang mapan wonten negari Ngastina sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung paduka sinuwun Prabu Ngawangga
Jernyatanipun paduka minangka bebeteng negari Senopati ning praja bantengi negari Ngastina. Pramila kula nyuwun kanthi sanget nggih monggo kula aturi ngrabasa pupuh mejahi dumateng pun kapiwara. Nuwun sewu Paman. Nadyan ta wonten ing negari Ngastina menika kula kadhapuk mongko dados senopati nanging kula ngerti kalih bebener, ngerti kalian kautaman. Ratu Ngawangga menika sampun maca dumateng lelampaning kababar menapa ta sebabipun kok Anoman ngamuk punggung wonten ing negari Ngastina. Karana pokal gawe utawi patrapipun Paman Patih Harya Sengkuni ingkang ngumbar dumateng kamurkan ngumbar dumateng Kamson. Jengandika badhe murang tata gonjak dumateng randhanipun Kiai Semar Badranaya nenggihipun Nyai Kanastren menika menapa patrape menungsa. Mila menawi kula nglabuhi dumateng lelampan menika kula malah pekewuh kalian jagat kula isin kalian wong sak donya. Yen perkara wonten tiyang ingkang badhe ngrabasa pupuh nyidak dumateng kamardikaning negari Ngastina tanpa dipun perintah mesti kemawon kula jumangkah. Nang gandeng menika wujud kanistanipun Paman Patih Harya Sengkuni. Yen kula melu cawe-cawe tegese kula ora ngerti karo kautaman. Sampeyan niku kebangetan Kakang Awungku. Mangnoleh kalih gitok sampeyan. Mangeling-eling sejarahe bocah Petha Pralaya ing naminipun Suryaputra. Riyen dika niku mung dadi kere. Nyangga bathok turut pasar njaluk welas. Nanging merga sih katresnanipun Duryudana jengandika kula angkat dadi Narpati wonten Ngawangga dadi Ratu Ngawangga keceh bondo kemul kamukten gateng mutiara. Ning parandene sampeyan ra ngerti lelabuhane Duryudana. Mongko kewan sing jenenge Sona kirik nika lamun ta diopeni diingoni diwene pangan gelem tunggu omah. Ning sampeyan ngatasi derajat menungso parandene patrape sak ngisore kewan. Bapak Roka Branang Geget waja mlintir kumbala Cugal wijiling sabda jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestimara. Yen kepengkok tembung saka Yayi Prabu Duryudana aku ora bisa piye-piye. Nyatane sing bisa ngangkat derajat kamulyane Basukarna ora ana liya kejaba Ratu Ngastina. Ya. Gandeng Ripalungguhan iki Yayi Prabu Kurupati wis paring dawuh sing gedhe pangapuramu. Yektine eman-eman tangan yen nganti njawil gedhene nyenggol kelawan kuwandaku. Mula ya mung nganggo srana Kunta Wijayandanu. Tibane Kunta kontal nyawamu.
kepiye kabul kawusanane Senggono. Aku banget ngaturake panuwun merga jeneng sira sing wis nyelametake kanastren saka bebaya kamurkane Patih Harya Sengkuni. Yektosipun kula sampun kuwagang ngunduraken wadyabala saking Ngastina ning wonten bab ingkang andadosaken kejoting manah kula nyanyi. Nyai Kanastren samangke kula aturi lenggah mapan wonten ing kancing gelung kula menika. Monggo nyingkir monggo medal saking negari Ngastina. Karana menawi kula piyambak mboten badhe nyamaraken dumateng gesang kula, ning menawi ngantos brabat dumateng jengandika tartamtu kula mangke ing badhe getun kedhuwung. Sebab apa nek kaya mangkono? Narpati ngawangga ngasta pusaka pepetingan Kyai Kuntadwasa menawi mboten lunga cilaka niki mangke. Ratri gumulung mangrempaking wadya mangrempake wadya magiri rek ronanggono ronanggono gawe gelar Patih Kala Kridaksa. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Anggila. Kepiye kabul kawusanane anggenmu ngebak srana peperangan tumraping negara Mandura? Inggih Kanjeng sinuwun kalilan matur sisih nyuwun gunge samudra pangaksami. Awit saking berkah pangestu paduka kula sakwadyabala kelampahan ningkes dumateng wadyabala lan prajurit saking negari Mandura. Namung emanipun Kanjeng ingkang jengandika padosi nenggih pun Prabu Baladewa tek mboten wonten. Pramila rumaos bingung raos ing manah kula ing atasipun kula nyerang wonten Mandura menika ingkang dipun tuju menika pejahipun Baladewa ning kok Baladewa mboten ketingal irungipun. Wah dalah. Nadyan kaya ngopo lan kepiye ora bakal aku kurang akal. Manut kabar sing ndak tampa ana ing negara Mandura kene ana wujude pasaryan. Leluhur Mandura kabeh disarekake mapan ana ing Astana Gadamadana. Lan Prabu Baladewa ki banget anggene bekti setya marang para leluhure ing mapan ana ing Gadamadana. Mula kanggo mancing swasana supaya si Baladewa gelem metu saka pandhelikan. Ora ana dalan sing kudu diambah. Astana Gadamadana kudu diobrak-abrik.
maluduk Kuntara Kelata ladal lagi wae wadya balaku saka ing Tirta kadasar ngambah wewengkon negara Mandura iki ana nom-noman malang kadak mripate menteleng kaya bandeng sapa lek nom mripatmu jerengen gobok ala tanpa rupa iki putra Narendra Mandura jenengku Raden Wisata kuwi sapa warangkana ing Tirta kadasar kala kridaksa kang dadi aran Raja melu celeng boloten kebo latengen tumrap lelakon iki wae nyingkira endi wong tuamu sing jeneng Prabu Baladewa kon maju mrenek srimpung sikilak bondo tangane pocok janggan belangap-belangap aton ngucap ora perlu kowe nyumbari sembanku ingkang wis ngukir marang jiwa ragane Wisata yen pancen wis kenceng lan gembleng tekad marang ora arek tatanan ning negara Mandura ripalungguhan iki aku gawe giri sayembara karepmu piye bisa kowe ketemu kelawan sesembanku Prabu Baladewa waton pinter nglangkai bangkene Wisata glundungi memet
mawon kang katrajan ing kahana wadya sang kepat aprabon pang kang abromarkata Baladala jagat dewa Bathara jagat mangestungka saya mengkini iki lelakone negara Mandura ibarate kaya kelangan saka guru ingkang santosa Kanjeng Rama Dewaji kula suwun jengandika sampun ngantos negakaken dhumateng bumi Mandura ingkang dipun serang dening mengsah kados mekaten Paman Prabu Ndarawati Paman Sri Bathara Kresna kula nyuwun pangayoman Paman